Buta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Wow to wonten ing pesanggan Hulu Pitu kageger medale yaksa alea kanthi rame-rame gedruk ayo kanca budal bebarengan nindakake olahraga anggayuh kasarasatri sempurnan iki olahraga ben semangat kanggo nunjang pembangunan putih luhur kanyata nyatosani kesakti rahayu olahraga rahayu modal rokok sabungkus aku mong paitan adus rambutku wis tak elus karepku ben tambah bagus umur setengah dadi dudo karepku ben tambah modo perayaan rame ning mojo panggung buka giling ing saben-saben taun golek kenalan bocah saka gunung wis kenal anake juragan sarung petung ketemu petung
aja gampang asu aja gampang cemburu tresnaku iki hanya untuk dirimu wis ra ana liyane ya mung kejaba sliramu marga sliramu paling istimewa bagiku yen pancen mengkono dik aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas jo seneng renteni wedok ora wis mari aku iki kalayan tentrem anggone urip bebrayan ning ngarepku kamu bilang sayang ning buriku karu-karuan ning ngarepku kodo tresno tenan senengan mung rentengi wedokan yen pancen mengkono dik aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas jo seneng rentengi wedokan wis iki yang terakhir kali kalayan tentrem anggone urip bebrayan amin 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 rentengi wedokane Jos.
Allah ayo dikepenake yo ger Gelapmu besok kapan ajak susu kok tansah semoyo aku turang rujuk ake jaluk opo kaya sing ra cocok kowe nyambadani apa wae oke wos mati aku mati maru atot sira bekti aku bekti mring kanca gotong royong gelapmu besok kapan jagat susu kok tansah semoyo turang rujuk ake jaluk opo kaya sing prasaja kowe nyambadani apa wae sandangan pangan komplit iku wis pasti aku mati maru sira bekti aku bekti mring kanca gotong royong
Bener